Urip mau mampir Madang, tapi gak Madang. Ini pentol corah kolaborasi karo pentol bunder. Goreng. Telo, lagi enak iki. Lagi dari sini. Enak. Enak karo ngopi pol enak. Ngopi ini. Seneng telo apa? Telo goreng. Telo keju. Telo mutruk. Keju ngarani. Ki telo digoreng sih apa digodok sih? Apa langsung digoreng? Langsung kapet tikum. Oh iya. Gantian apa? Godok sih. Iki mantep loh. Iki mek gak ngonten. Yen kuwate lagune. Ayo lirik tak akoni aku sing luput udan udan no sing gedhe klinterno elokku iki jombo kopali aku sing wingi wis tak ketuni apalah ora iki aku lan kowe cukup cukup sewangi wae ono Pak jret anu baik-baik saja yo paling paling ndarpu paling baik-baik saya mending baru wae saya suwe aku berjuang dinggo bertahan trimo ngalah aku nyerah kutu pasrah nangis aku nangis batinku koyo diiris cukup sengi wae aku ngrepoti kowe aku wis rapetah lupakan semua cerita semoga kau baik-baik saja. Nangis aku nangis batinku koyo diiris cukup semene wae aku ngrepoti kowe lupakan semua cerita
kau baik-baik saja. Ku relakan kau bersamanya. Dumas, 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 Dumas. Yo. Aja kok iki. Nek apa? Oce. Doaku senengmu karo liyane arep cemburu. Kok dudu sapa sapane sing awali perhatian neng akhiri sliramu ngalang ilang. Rapingin liyane siji mung kowe kenyataane dudu aku ning jero atimu. Ayo gemblung iseso kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni. Kebayang-bayang anti kegawa ngimpi isong gawe nyaman raja minan duweni hatimu. Koyo lagi wingi awa dewe iso ngobrol tekan wengi. Kroso sliramu wong sing paling kemati. Ora nyongko kowe sing paling larani. Ayo apa lagi? Pake sang menit. Kuantiti. Umlung. Oke. Oma. Seandainya saja. Sudah terus aku jangan.